asmara hari mami apik ya mak sing nyekarya penjenengane Bu Yati kok ayo assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh nggih pareng matur dumateng panjenenganipun para pinisepuh sesepuh ingkang satuhu kinabekten dumateng ngarsanipun Bapak Dukuh Bapak Lurah, Bapak Dukuh rikala wau nggih panjenenganipun Bapak Umaruddin Masdar panjenenganipun Wakil DPR Provinsi Daerah Istimewa Ngayogyakarta ingkang sampun kepareng rawuh awit sampun derek menyengkuyung wontenipun gelar budaya Ringgit Purwa wonten ing dalu punika ugi dumateng ngarsanipun Ndara-ndara wiyaga gumiyak banget ibu-ibu sinden, mbak-mbak Waranggono wis sedaya sengkuyung guyub rukun sae. Lah jumbo nduk karo ngendikane panjenenganipun Bapak Umaruddin Masdar rikala wau mbok menawa dina iki ana ing Desa Njaten nganake tanggap warsa utawi mengeti 1 Muharram sing diarani Suran. Hayo mak ya wong Jawa iki kudu nguri-uri kabudayan aja mangsi ilang kabudayane ayo ya sak kamat-kamat iki direnggengake ya ana panjenenganipun Mas Kiswan ana panjenenganipun Mbak Ayu Purwalestari ya supaya kabeh iso paring panglipur dumateng ngarsanipun kadang warga masyarakat ana ing Pedukuhan Njaten. Hayo mak ya nek nimbali panjenengan iki ya nek gelem sambatan ya mesti ditimbali meneh sesuk. Ayo nek roh awake dhewe iki ya kudu eneng sambatan mbok ndara-ndara wiyaga kuwi sesuk to nek ngangsi etuk bensin 1 liter ora entuk. Ayo nek yo ku mau ora ngepit ateges ngebul. Ayo ya wis iki awake dhewe ning kene rasah kesuwen wong ki mulai lekas ya wis lejejer ya kewengen
iki panjenengane Mas Keswan, Mbak Ayu Purwalestari ya wis rawuh. Ki Waranggono dedengkote almarhum panjenenganipun Ki Sena Nugroho. Keparang rawuh nderek ngregengake anggone awak dhewe gladi ringgit purwa nang bengi iki hayo. Ya sematur kanca-kanca Ndarawiyaga ayo disepoti. Klintang klintang numpak andong ngebel klintang. Klintang ya Ndara-Ndarawiyaga Ibu Waranggono do lali ya, Nduk. Iya suwe ra sepel kok mak ora apa-apa. Ora apa-apa. Sing penting gayeng meriah. Ngaturaken sugeng dalu Pak Dalang. Nggih. Sugeng dalu Mbak Ayu Purwalestari. Pripun kabare sehat? Alhamdulillah sehat sedayanipun. Amin. Niki pundi Mas Keswan pundi? Lah niki napa? Walah kok ya. Mbok yo ngadeg nek sesa ngadeg. Kula iki isih gagah ngene kok ya. Iya. Isih gagah. Wah, ganteng tenan. Ganteng nek yo mosok kula nang dhuwure jenengan, Pak. Ora apa-apa ya karang bintang tamu ki ya ngono kuwi kok. Ampun bintang tamu, penggembira. Penggembira cocok. Kok ora bintang tamu mergane ngopo? Wah, ya ora. Ini penggembira ngendikane Padi Gareng Semarang iki. Wae penggembira mboten bintang tamu. Lah nggih sami mawon to Mas Keswan. Wah, jenengan iki kok bintang tamu. Kula ki le mikir iki kaboten tenan e. Lah kok iso? Lha wong sakjeke ya di undang dadi ngene iki malah strese ngluwinik kon mayang. Ora iso ya. Wong dek ning Karanganyar kaku ndelok ya gayeng kok. Karanganyar pundi? Sultan Rika. Oh, nika rak men juga. Wis tau to, Pak? Iya, ndereke Pak Rajikun iki. Ning Karang wis suwe banget. Suwe banget nggih, Bu. Ya wis. Dek ning Pundong ae wah ya gayeng kok. Enggih nika. Nderek marak sowan wonten Jaten. Nggih. Triharjo Pandak Bantul. Bantul, Ngayu Jakarta. Ngayu Bagya menika acara napa? Tanggap Warsa. Tanggap Warsa. Suran. Oh, Suran nggih. Nggih, nderek memuji, nderek ndedonga mugi-mugi ing wulan sura menika kita tansah diparingi keselamatan. Amin. Nggih. Lan mugi-mugi sedaya ingkang rawuh menika diparingi kesehatan. Rezeki ingkang lancar. Amin. Nggih, panjang umur. Tentunya. Nggih, tebih saking Rubeda nggih Pak Bu nggih. Nggih. Nggih, amin. Lancar e. Ya dongamu gentenan ya. Dongake lha kowe iki dongake aku ora tau e. Apa ya nek ndongake iki kudu diomongke ngono. Lah ya kudu diomongke ben ya aku ki tetep semangat. Leres. Ora kudu ngerti, ora kudu dikon rak ya mesti aku ki selalu mendoakanmu. Alah kaleman lho. Apa iki nek nang kene? Nek nang omah piye Mas? Wes nglumi Betari Durga. Kula ki wis wong lanang ya wis. Kula ki nek apa kajen ki nek nang jaba, Pak.
Lah pripun? Nang omahku ya wis jerengi ya umbah-umbah asah-asah. Waduh. Nek ngono kuwi iki po ya kewajibane wong wedok, rak ya ora to? Ya bener kuwi kewajibane wong lanang. Ya ora kewajibane wong lanang, ngendi sik selo ngono. Gandeng awakmu selo terus ya wis ora apa-apa. Lah kowe iki ora selone ya nyelanu gawe masalah wae. Lah aku ki selo lho. Selopo. Selo sithik wae dioprak-oprak. Ngeten Mas Kiswan. Pripun Pak? Ngeten. Nggih nggih. Dados sedaya niku kewajibanipun piantun kakung. Oh nggih. Nggih. Ning satu syarat. Istri niku kedah nderek dawuhipun piantun kakung. Nah, kuwi. Ning sedaya dados kewajibanipun piantun kakung. Contoh. Contone napa? Mbah-mbah niku nggih kewajibanipun piantun Wong kakung. lanang nggih. Ngliwet niku nggih kewajibanipun piantun kakung. Sampeyan iki mboten sah basa. Wong ya sepuh sampeyan. Ya ora apa-apa, wong dibasani basa iki ngajeni awak dhewe. Basa iki terus perkewuh. Sik tak teruske. Oh ya. Mbah-mbah dadi kewajibane wong lanang. Siap. Ngliwet dadi kewajibane wong lanang. Golek dhuwit ya dadi kewajibane wong lanang diwenehke bojone. Ah. Ngoten niku. Kabeh keperluane wong wedok niku dadi kewajibane wong lanang. Wah, wis. Pun paham nggih? Ning Ngrungokke. atur kula sing ngarep wau. Istri niku kedah nderek dawuhipun sing kakung. Ah, ngayal to. Ora Contone Apa contone? Contone sing kakung sing kerja kesel nggih. Nggih. Nah, niku terus Bu tolong gek wedang. Nah, Sendika dawuh. kudu sendika iki. Sendika soalipun ibu niku kedah manut kalih sing kakung. Nah, kuwi. Ha ning masalah iki aku ra awakmu ki nyambut gawe bareng e. Lah ya niki wajibane Nadianto kesel kaya ngopo? Kuwi kewajibane wong wedok ki ngladeni wong lanang. Wong lanang. Ning wong lanang segala-galanya menuhi kebutuhane wong wedok. Nah. Ngoten niku. Iki sampeyan asline belani sapa to? Lanang apa wedok? Jare Belani jenengan ya? kudu memenuhi kebutuhane wong wedok. Wong wedok. Ning wong wedok manut dawuhe wong lanang. Nah. Lah saiki Kon mbah-mbah ya kudu gelem. iki dasterku suwek. Nah. Kok mbok jarke wae? Tak jarke ya, kowe tak dawuhi takon Ngapa? tuku wa. Lah sing putri kudu manut kalih sing kakung. Nanti. Lah ya nggo dhuwitmu. Wong kono ki po mikirke aku. Pak kono ki suwe-suwe ya tamu tok nengke wae kok. Lah ya tak nengke wae wong iso tuku dhewe kok. Ada duitku tak keke kowe kabeh. Keke aku kabeh. Heeh. Ane rokok aku. Nah. Lah ta? Mangan melu aku. Nah, Lho piye? Wih. Bensin aku. awake dhewe iki mangan melu mara tuamu Anggepe sok gagah mangan melu aku. Wis Apa? nek nang ngarepe piyayu kae sok gagah. Iki mau. Ya ben ta ya ben ketok iki kaya merwira. Lah iya. Ditepangke riyen Mas Kiswan. Nggih. Karo niki sedaya jaya lenggah kalih para pamirsa. Nggih. Tepangke, sing ditepangke napa? Jenengan niku saking pundi dalem? Oh, alah. Wis yo jantak gedhok. Kok ya mau ki urung ditepungke kok ya. Oh, tak kira kon nemake alip kae. Jurang grawah. Heeh. Nggih, bapak-bapak, ibu-ibu nepangaken niki kula niku ala tanpa rupa. Nah, Ora Allah, pokoke ora Allah. Allah tenan. kula niku saking Ngambah Mulyadadi Bambang Lipura Bantul. Niki Nama. niki gene Mbah Lah, iki kula tulisane nggih Mbah Ngambah. Warsono. Lah ya Mbah Warsono nggone Saras kae. Oh, heeh. Nami kula Kiswan. Kula niku selain nampi bintang tamu nggih nampi tanggapan mayang. Ora kena. Nek mboten kono nggih. Ora kena, engko Waduh, dak. ora iso. Sesuk ndak aku ora ditanggap genting. Cerak dalang ngono kuwi. Ora oleh. Ora kena. Kowe lha iki mumpung promosi ya. Lah kok kowe ngewangi aku. Aku. Aku ngewangi. Oh iya. TKT iki Nek mau kowe pane kleru. Pak Dalang Nesu ki nang jero wis lunas. Wis. Dadi wis aman. Niki asal Ayem pokoke ayem. pun ayam pun boten pikiran. Wis ra pikiran. Niki bojo kula
Bojo tenan. Bojo tenan, mboten bojo etok nggih. Ora bojo Mboten bojonan. namung bojo ten panggung. Kok mau demok-demok ngene iki sah. Sah. Oh iya. Niki Ayu Purwolestari. Riyen pidalem napa griyanipun Kulon Progo terbak. Terus kula colong, kula gelandang, kula gawa ten Bantul. Kok dicolong lho. Lah ya ora tak colong ya mbahmu ora oleh kok. Ya kuwi sing jenenge wong jujur Mbak Ayu. Jujur, Pak. Jujur. Lah nggih. Kali gedhoke niku nggih digedhok ben ra ketok sepi. Wes. Wis pokoke nekat iki. Pokoke lucu mboten lucu nggih. Pokoke kudu guyu. Nek jenengan mboten guyu kula mantuk. Ya jamane. Ayo karang bintang tamu ki abot e. Ning bintang tamu ki ora kudu lucu, Bu. Ora kudu lucu. Ora kudu lucu ya. Ning jaman saiki iki nek ngerti ana bintang tamu ki kudu lucu, Je, Pak. Lah iya makane ya diluruske bintang tamu ki ora kudu lucu ning iso maca situasi. Oh. Awak dhewe sowan mau medun mobil kula ki gandeng pengiritan. Pripun? Napa-napa kula tandangi dhewe. Waduh. Biasane iki nek bintang tamu ki numpak mobil ki nggawa sopir. Kuwi ra biasane. Kuwi ra umume. Lah iki ora umum kok. Sopiri dhewe. Lah jane nganu to Mas Iwan. Pripun? Ya kabeh mau kabeh. Lah nggih. Nek dilongi nggo bayar sopir jane ya iso. Nggih saged. Aku ya ora nggawa sopir ono jenenge tok kele pengiritan saking tenan. cetile kok ya. Ora saking cetile. Apa? Cicilane bank iki kok kurang ndak. Aja ngandhake cicilan bang ning kene. Alah piye kene iki ya sedo utang bank ya akeh. Ngene awake dhewe ora utang bank iki bang arep nyambut gawe apa? Ning nek diutang bank ora kena dolanan lawang. Non, Ora kena dolanan lawang. kok maksudnya dolanan lawang pripun? Ayo ndak kejepit. Wow, kejepit to biasa. Lah lawang ki ana selote to nek kejepit selot dadi Wow, tangane wis loro. ilang kabeh. Ya Lip ya. Kejepit slot ki wis. Kejepit lawang. Ora kena. Ora Seperti kena, judul ki ora kena. Sing ngono kuwi pokoke jangan menyentuh sik kaya ngono kuwi. Ya. Bakale ora apik. Ora apik. Pokoke judul ki aja nganti-nganti bapak-bapak, ibu, putra-putrane iki diawasi. Judul ki iso marai kacau. Nggih, pokoke wonten dalang sik kena Nek judul. omah entek Dalang kena judul ya semaput tenan ya nggih. Betul. Ah kula ngalami. Iso baul tenan. Oh, yo yang sudah ya sudah. Ngono terus, lho, kuwi dadi yo. contoh. Saiki kahanan Bantul, kahanan Yojo ku ya darurat. Oh, darurat Maksudnya apa? darurat kelitih. Heeh. Kuwi sik nyemelangi kaya aku saiki nek lunga Iya. bengi niku kula wedi. Kudu nggo mobil. Kudu nggo mobil nek nggo montor. Iya. Yaitu peran peran orang tua itu sangat penting. Pokoke diawasi Leres. putra-putrane nek kira-kira jam 10 kok derek wangsul Ayo ditelepon. dipulai. Mengke nek mboten purun wangsul corek saking kakak. Lah kok kejem banget. Kejem. Lah kok kejem. Ya maksudnya Ya, dileke Jan. diseneni ngono lho. Niki wae ketok enten pesan saking Bapak sinten wae. Bapak panitia. Bapak mau. sinten? Nggih, Bapak. pripun? Ya Kapurih nyekar. mboten Lah pripun? niki gegandengan niki mboten nonton sing jagi parkir. Oh, Pokoknya montor-montor keamananipun dipun Nggih. piyambak tertibipun soalnya iki penonton bludak mungkin seprapat Nggih. jam meleh telung truk. Apa? Hah? usung-usung. Usung-usung wedi. Guru ki kowe. Lucu ya Yud ya. Aku lho, jare golek sing kaya aku ki angel. Kula iki rene iki bingung aku ki arep dandan kepiye aku. Dong, Wah, iya wong bintang tamu kok taren dalange, Pak, kula kudu dandan pripun? Sak karepmu. wah, Ana dagelan kok wedi penonton ki Iya iya Jawa wae bagus kok ngono. kok dalange kalah bagus. Wah, dalange dek sing enom ya luwih bagus. Wah, Pak Dalang iki ketinggal. Wah, kok anyar ya, padha rene sampean. Nggih. Ngomong 300-an kok. Nun 300-an. niki 3,5 juta. Sak sirahe. Lah kok sak sirahe. Niki wonten Pak Mundutan mboten, Pak? Sakniki dereng wonten lah. Waduh. Digayeng keriyen nyekar-nyekar. Weh. Pun monggo to, Do.
do kirim amplop sik ana isine apa Mbak menawi dolanan-dolanan wonten apa ingkang ngono lho. lagu menika saged dipun orek-orek kalian ana sisipane nek iso. Ora Yo sakno to. nek iso ora nek iso Mbak ya Lah dikek kok sisipan. nek iso, nek ora iso ya ora apa-apa. Oh nggih. Wah iya Lah disisi. ya syukur nek ana, nek ra ana ya tekokke. Wis gek nembang apa, Bu? Nembang apa ya, Pak? Sik kula golekke niki teng WhatsApp. Waduh, Pak Dalang nggih ngangge wa to? Weh bacah enom e. Weh. Gaul. Mbok WA-ne jenengan to keten WA-ne kula. Weh nek Pak Kisban mau. Tak ajar lho Eh, maksudnya niku lho, WA wi lho, Mas. wong wis ora usane apa ku bahaya wis. Wis Lah mbok ado-ado. menawa nek aku dijak meneh ngono lho. Dijak ya kudu karo aku. Sak paket ya. Waduh. Iki carane dagelane Mbah Waluyo. Sesuk karo atak Busuhi. colong dhewe Mas Kisban. Non Sampean dhewe. tangkep kula. Iya. Kula kan dagel dhewe. Ora ngeplaki lulang sesuk. Oh, siap. Nggih. Kalau Mbak Ayu sing Nggih. gunung loro gede-gede ngono kae apa tembange? Waduh, gunung loro gede-gede. Kuwi gek Anu. lagu. Gunung Galunggung kok loro gede-gede. Oh, bajing loncat. Ah, mek arep muni bajing loncat ning kok ndak modoni jenengan. Ingkang alus-alus riyen mawon nggih, Pak Oh, Dalang. lah nggih monggo mboten apa. Alus. Nyuwun anu caping gunung riyen nggih. Digejloke ora Mbah Kimin. Ajeng glengke. Wes penabuhe jos-jos niki pokoke. Simbah-simbah. Nggih, sing enom ya akeh. Niki Dicampur. nom pernae. Wis apaku to mar asline kowe? Ponakan ya? Oh, ponakan ya. Heeh, ponakanku, ponakan. Berarti iki sedulur kabeh berarti. Sedulur. Sedulur kabeh. Nggih. Sik bonangke Kang Sutris. Ah, Oh. Biyen kancaku. tidak asing lagi. Nggih, kanca mendem biyen. Ya iki mbok isih ora. Jare wis mari. Biyen zaman jahiliyah. Jaman jahiliyah. Saiki wis mari ya iki. Yo nembang. Rasa jegleng aku rasa mumbul-mumbul menggeh-menggeh. Rak ya wis ditaleni sing kenceng ta? Ya mumbul kok Mas Kiswan. Wah, aja Pak. Ora ya wis. Aja ampun. Ya iki Wis nembang. Engko Weh, kono ya nembang kok. oh ya. saben Ngetokke bengi. suarane ngono lho. Oke. Ngetokke nek suara dalang ki apik apa ora? Oh saja ngono iki ana Pak Dalang. Mbak Ayu ya rumah saku provokator wae. Nek neng kene iki rasane sponsor ke Mas Kiswan dadi dalang. Lah ya bojone dhewe kok ora ono. Wah, lah kene ana dalang ya engko sik. Ya Wah, gentenan wis. sakniki jenengan sesuk sapa ngono. Ah, sesuk aku meneh, besok aku meneh. Iki aku nek ra ngrebuki Pak Ipul. Saben bengi. Saben bengi ngopo Mas Iwan? Ah wis mboten tau ngopo-ngopo Wis Pak. ra ngopo-ngopo biyen. Pun wis saiki iki ming kepala sama kepala, kaki sama kaki. Go. Sing Ngendang Mbah Min. Wah iya. Wis kancane bapakku. Kancane maratuamu. Mas Kiswan. Dalem. Lah Mbah Min ki kan ya sik niki to. Sik ngetuai sanggar kene Oh, kanca nggih. penabuh, ah ngoten niku. Ya alhamdulillah ning ya mbok mugi-mugi mangke saged regenerasi sik nom-nom niku Amin. saged ditarik ben ya ada penerusnya besok. Ah nggih. Yen memajang Hamung karo ya lekas to Mbak aku meng nyentoni kok. ya ben ngirit. Ke Mas Kiswan. Garwane sampean wis mulai pengiritan. Ket biyen Mungkin biyen. biyen kopi biasane kental ming gawe ke setengah sendok. Ya Kahanan. awet ya. Apa jenenge nek
efisiensi anggaran. Efisiensi leres. Pemerintah melu, keluarga ya melu efisiensi. Efisiensi anggaran. Anggaran. Iki danake sokeh iki mengetok siji kan loro. nggih. Terdampak wis awake dhewe wong seni iki ya srepot tenan iki. pemangkasan anggaran. Pun dipangkas sak napa-napane niki. Ya muga-muga entuk siji loro anggar Pak Ibu sih nyedaki wae. Nggih, nggih. Padha esuk kayak ineh. Janor kuning. Yo, tunjukkan suaramu. Oke. Diketokke ning rasa ngomong kene Oke. dalang. Oke. Apa? Cakepan apa? Kembang wae. Kembang wae weton dicengkokke. gunung Cakep. aku agar panu aja kemetok-ketok to aku ben ketok genti to. Oh iya, ya. Ketok-ketokno, Iki lagi ketok-ketokno. ngulokke tindingane Umar bin Laden iki. Umar bin Khattab. Pacitan Sarwi wis kaya Mbah Walu ya aku. Nek kaya Mbah Walu ya kudu jelajah. Ora iso. Ora iso ya mulai kaya Mbah Walu. Apa digebuki trimo kula diantemi wong semene iki. Beli nek awakmu kaya Mbah Walu ya kudune ki wani. Wah ora, Mbah Walu ya iki cerdas tenan kae. Lah ya awakmu ya cerdas to. Tekel lorek. Wis Tekel lorek ndase ireng. wong wis tuwek. Isih sok ngarit. Terus bacotke Bu. Lah apa? Panas. Panas udan. Ditinting marwa tak antemi wae. Lho kok kejem to? Panas. Iki jane ndek dendam apa? Ora Dendam apa nek liyane wedi aku nek ro iki ajar ponakan. Kok sapa-sapa diajar. Ah, dem-deman apa jane? Ora duwe. Apa? Panas udan. Ayo Yo, ayo yo. Jangan ngasuk-ngasuk. Jangan mepet-mepet. Wah. Ayo Gus, owane Gus. Muni Gus. Yo nganggo nada to ya. Oh. Yo pales ya. Diombeni kopi Gus ben biar. Kok ora ngono kuwi. Ngopiye to? Kuwi iki jenenge kaum disabilitas. Oh iya. Duwe kekurangan. Kane nakale ra umum ya kuwi. Kok nakal piye Mas Bang? Wah wis jan wis anggere apa-apa. Ah wong nek anu bojoku yo arep di WA aku ya. Ya mung di WA ora apa-apa, ngejak duet ya Mas Agus. Nah, Ya nek ra kelong ya gek parian. Hah, anggo parian barang. Nganggo Yalah. dusun Jaten. Oh iya. Tuku duren. Ya apa ya?
Wes sinden-sinden mangke kan siap-siap parian. Sik aku nek didadake bingung ya Mas. Alah Wes. wong profesional kok. Gula aren. Nah, Rasane legi. Nah. Mugi warga Jaten tansah lestari. amin. Tuku duren rasane legi. Mugi dusun Jaten tansah lestari. Gitu. Cocok. Cocok Saiki lah. awakmu. Ya ben padha le mumet kok. Menyang Klaten. Ngapa ning Klaten? Tuku klopo. Lah domen ning kene wae ana Lah ya lho. wong ini arep refreshing, ya kadang wong urip nggo refreshing. Wah. Ora mung nang omah cah cukup kok. Padake cah tipis. Lah aku dijak ora. Ora, refreshing iki dhewe. Ya kala-kala iki ganti sirah. Heh, Menyang Klaten tuku klopo. Muga warga Jaten tansah bagya mulya. Apik. kene pinter. Sinden. Ibu Waranggono saiki. Enggak, Bu. Oke. Enggak, Mbak. Aga saka buruk Ah, buruk. lor dhewe. Oh ya, sampean wah kloro-loro sing ning sandingku nggih, monggo. Mbak Ta. Ayo ta. Mbak Okta, monggo. Ha iki mung satrah e. Ora apa-apa. Lah paling Pak Sutris iki friendku kok. Pak Tris iki friendku, ya nek aku gilok-gilok ngene iki, ayo Pak Tris sambatan, yuk. Tuku duren, Duren wis mau duren meneh, Ora apa-apa durane jak kurang ya. double double. Double. Oh iya. nang pasar turi. Ora ana pasar turis adol duren. Duren lokal ya lho. Oke. 20.000. Tenang Mbak Okta, oke kok kono aku tau dolan. Duren duda keren. Nah, Aku mbiyen duda keren. Mula kowe terus nguyak-uyak aku. Iki Mbak Saras mikir engko gek ngalor. Terus kok Mbak Wiwit, terus Bu Yati kali dhewe buruk. mugi warga Jaten lho. Sekira to Mugi warga Jaten Mugi warga Jaten manggi ora harjo. Jo Raharji. Mugi warga Jaten Lestari. lancar rezeki. Amin. Amin. Amin lancar rezekine sok aku ya tok rezekine. Suwe-suwe ngadegi keju. Ora tahu pacara bendera isan. Lho ketok ya ning omah ngadeg terus ta. Ah wis saiki rada angel lho Bu wis. Wis wong tuwa iki wis. Le dadan blarake kudu garing. Oh, garing ya Dan. Dadi disumet terus makbul. Ayo Ras. Alen-alen Alen-alen gulane Jawa. gulane Jawa. Muga ngendi? Dusun Jaten. Dusun Jaten tambah ngrembaka. Amin nggih. Dusun Jaten tambah ngrembaka Mas Keswan. Ah nggih, Romboko saya maju Saya apa-apane. maju. Monggo Bu Yati. Mbak Wiwit. Menyang Klegen Kelegen. Arep ambyur apa Bu? tuku apem. Wah. Tak kono. Nggo napa ta kelegen iki? Kelegen iki nggih Jalan Parangtritis. Desa kuwi Mbak, desa. Lah kok arep Lah nanggo dam Kelegen. Mugi warga Jaten ayem tentrem. Pun monggo. Larase dibutuh piyambak-piyambak. Ora laras ora apa-apa Wah, Pak. boten napa-napa. Ning nek iso ya dilaras. Ah nggih. Tuku duren, Duren meneh danten bakule duren laris sih. pesen duren kok. Wah nggih. Nang pasar telo. Lho, kok ten boten ten pasar duren. ya ora bakal ana
ya jenenge. Ora ono. Tuku duren. Warga Jaten Bagya Mulya. Amin. Amin. Wis. Wis. yo. Tungane Bu Yati. Buruk. Niki kula seje lho, Pak. Wah, sejep. Seje piye? Seje dhewe wae. Gula aren Oh, gula Gula aren. aren. dicampur timun. Waduh, kayak rasane kaya ngapa? Mugi warga Jaten sami guyub rukun. Amin. Ya. Nek dalange beda. Piye, Pak? Menyang Kalen Ngapa? ana ula. Mugi dusun Jaten manggi ora harjo. Oh, Kira sami mawon niku. sami. Nek ora beda irarane maksudane. Menyang Kalen Ana ula. ana ula. Gede apa cilik? Ya tergantung. Tergantung ulane wae. Panas udan panas aling-aling Minerke yo. Nane. capek Elok. gunung Ayo Mbak Waluya. Mas ora iso bawa luya apa ora tekek-tekekan Ayo tekeke ya. mah ora iso aku kayak pikirane kudu cerdas tek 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 ayo ii kabeh ayo jadi stres iki sing keparang lenggah bulurah tesih keparang lenggah nggih Oh nggih, tesih. nggih Bapak wis katur dumateng para rawuh sedaya Pak Yo, Lurah iki tesih lenggah. Pak Pak Lurah. Pak Lurah Bapak Nggih, Pak Lurah, sugeng dalu Pak Lurah. nggih jeng kula tak sowan kelurahan Pak Ngapa? ayo Ora gowo pindah kene apa? ora gowo kanca-kanca ngono lho Ayo nek diundang. ya mau ngejoke proposal wis saiki iki pokoke kudu ngejoke proposal Oh iya. hahaha wah ndang deng iki iso sowae aku iki dengaran rapi lho iku dandan Nadyan wadon sarta Desek setiane kelakon
tabuhane jos gontos-gontos. Gembiak ya, Mas. Ah iya. Gembiak. Drame sih pahit drame. Wis jan. Alip. Itu pedhot ya ge apik kowe. Kak ya wis nari to, Dik. Ya syukur. Ya syukur ngono lho. Ya. Syukur bisa nyambung. Durna desa gunung sampun kapiyarsa Pak Dalang. Nggih niki wonten urek-urek ini Oh, jenenge. akhirnya yang ditunggu-tunggu. Nggih dibaca sendiri diwaos ki Mbak. Oh, dibaca Pak Wis Awakmu Dandang iso- gula padha sih ketoke. wis wajanen tak tembangke. Oh Dandang sapa? gula padha sih. Ora tak cathut kuwi Mas Kiswan Nggih, utuh. nggih. Kowe ngembang aku sing gawa iki. Loh, lah wong awakmu sing nggawa kok aku sing Wis kok nembangi op- piye? apa-apa ki nek digawa wong lanang ki aman. Aman. Wis. Ha nek ngono kuwi wae aku ya iso. Ora kowe glah-glah kok nek anu. Wis to nembang to kowe rasa wong wedok ki aja kematanan duit. Wis urip dhewe-dhewe. Padha sih kae lho sih pamintaku paling kuwi. Ha to? Oh nggih. Nembang apa dadak Ayo dihemi sing kakung ben bawa karepe iki. Hah? Kula sing bawa. Oh, awakmu sing kon bawa ki awakmu. Wah. Sing gawa wis. wae kono kok. Neno. Ora ana pamintaku ni Mas. Ah. Bangsa ing sabumi datan tresno marang kabudayan. Ingkang ngripta menika sinten Pak Dalang? Boten wonten seratane Boten wonten, oh. nama niku asma. Pak Lurah. Oh, Bagiman Karanggede. Oh, Mbah Giman Nah, Karanggede. nggih, sing- Binjing malih teng andhap ki Mbak niku dipun paringi nama nami. Nggih. Mewah kagungane dhewe. Suarane saka ya cecak. Lah kok kaya cecak ming cek Nurut tusuk. nurut tusuk wah. Ayo. Iki ra ming Apa? nurut dalan barang niki ra ming nurut tusuk. Mila suwewi amanjak sekar maring Yang Maha Widi. Toh nek Mbak Ayu rak diminirke ning Mas Kiswan ora mau paling. Urung wayahe minir kok ya, Pak. Oh ngono ya. Ayo, Pelok. paron-paron. Pelok kok diminirke. Nyatane iso kok. Sik ndi iki? Dene kabudayan kita masih tepak piye kok ora iso aku Ah, sing nyerat Pak Giman. Niku napa cakepane Pak Giman? kula ki
plus dadi niki blawur rodoan. Padha. Nggih to? Nggih. Ini kalih deketan ya mboten. Mboten. Aku ya iya. Sun Prasuti mreh makarya Sun Prasudi mreh lan prakarya. sampurna luhur kabuh. Piye to ki? Piye to, Pak? Iki kok koken apa ya iki? Jiro lupat mo nentu wolu Nah, Guru wirangane luweh. luhur kabudayan turah ra. Sik. Luhur kabudayan Mami. Yo kongsi rusak. Iki wis rampung, Oh Pak. wes, oh ya wes. Wah, jan wis. Wis jan lah. Yo kongsi rusak sirna. Nggih niki. Langgame Napa? Setya Tuhu. Setuhu wis Nggih, saged. kula nyuwun kanca nggih Pak Dalang nggih. Monggo, Oke. sinten? Nggih, Mbak Oktan apa Mbak Saras monggo. Ayo Rene. Yo Mbak Saras mau Mbak Ukta nding kok ndak meri. Mbak Saras karo Mbak Ukta aku tak kelaren kene sithik. Udut engko maju meneh. Ya kudune sing Saras wae. Apa nek ngadeg pindho iso? Brak. Ayo. Lho iki weras. Ngadeg kene. Jumeneng Mbak Saras Mriki Mbak kalih Saras. kalih Mbak Ayu Purwolestari. Nganggo mic ku wis. Masuke mic sik tak. Tarung gunung padha gunung. Oh, lah terangane modus. Nyileh ya, Pak. Tinggal lungguh, Dalah. ditinggal lungguh. Ya we arep udut. Leren udut ya, Pak ya. Aku kang setya satu wedi yen nganti saiki Andiko pangayomanku. Langit bos nyata. Lah kok dadi mic sing tak anggo kok dadi mendelep piye ki? Mergone ana mike Mbak Saras dadi mike sampean mendelep. Lah nggih, ngen kula dadi mendelep Mugianto berkahe
sampun dipinangkani. Nggih, matur nuwun Mbak Saras. Nggih, menika Matur nuwun, nggih, Mbak langgam Saras. setya tuhu sampun Pak Dalang. Nggih, dereng wonten melih. Ngadeg neh. Ngadeg, Wes piye? Mas Wes Kuswan. mari urung? Burung. Heh? Ya nyok urip nyok ora. Heeh. Niki gendala. Kendala kok gendala? Kendala mike paling tek baterene. Wis ning amak. Sone Nggih, sound jos. sisteme jos. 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 Eh. HF sound system niki Mas. Nganggo mekku apa piye? Ah wis ora. Kene kono. Ya, iki wis. Aduh duh, ya. Nah, wes Setya tuhu sampun dipun pinangkani, Pak. jembreng. Nggih, dereng wonten melih. Dereng Napa? wonten malih. Dereng wonten. Dadi nek dereng wonten bubuk-bubuk riyen yo ngentos. Melih. Lah kok bubuk piye ta? Lah yo ngenteni pamundutan iki lho. Oh. Gandrung kok, Mbah. Le gandrung mangke. Ngendi kok kon gandrung? Wingi ditanggap campur sari ya, Pak ya. Nang Gunung Kidul ki ming khusus kon gandrung. Ora yo pusing to aku. Pak anu wis dhewe iki nampa job khusus gandrung ngono. Aku ki nampani job kok getun aku. Aku yo nampa job kok getun piye to? Lah yo bingung nek areng ayah iki kepiye wong ora tau to. Lah rak yo dawe ming kon fragmen. Lah, Niki nganu Mas Keswan. Napa? Saka grup sound system request gugur gunung. Oh, gugur gunung. Nah. Gugur Kur gunung. menika Ning nggih. niki ming lewat WhatsApp. Wah, mboten napa-napa. Kowe Nggih. dipinangkani ndak? Nggih. Nggo sone dicabut gensete kacau. Kudu dituruti ya, Pak ya. Kudu dituruti. HF sound system. Sound system. HF sound system. System nggih. Sone jembreng dur. Jembengur. Jembeng dur. Jembengur apa jembendur? Apa sing bener apa tak? Jembeng dur. Apa Mas Keswan sing bener? Jembengur, Jemedur. Jemedur. Di jembeng dur. Apa yang ngono? Mas Keswan. Kok kowe mulih sik ono? Lah, Saruisen aku. Sing kepiye sing bener iki? Jembendur kok jembeng. Jembeng terus dur. Dur wah wis. Ayo. Jan. Yo Kang Sutris. Lah, Di- ayo dijembeng sik dur. Yes. Suwe-suwe parah iki. Monggo ibu-ibu kur nggih. Ayo kanca Yai. kene kene sayuk rukun bebarengan go kancane rilalan negara papat Maju papat papat. diulang-ulangake mesti ikhtiar rampune ulubis baris Ulubis, baris ulubis. baris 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 kudu baris piye nek baris. ayo kanca Yai. kene kene
Yes, kadang kula sound system pun dipinangkani. Ayo kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe sayuk-sayuk rukun bebarengan ro kancane lirwan legowo kanggo mulyaning nagara Cirol upat jejer papat-papat diulang-ulungake mesti enggal rampunge holobis kontul baris holobis kontul baris holobis kontul baris holobis kontul baris Kene wasis. wasis sinau sawan Ora tau mbok ajari ngono kuwi to. aku ki nek ngajari ki suwe-suwe padu tenan nek ngajari Lah ya jenenge guru ki ngajari sing sabar. ora iso sabar aku sayange ki aku ki ora iso sabar ngajari nyopir mobil padu nang dalan nganti arep medun mulih Ayo ngono kuwi. kelingan iki ra Bu Wah, heeh. musuhmu Wong ngundang aku nabrak andong jan yo keparat Lah iki napa melih panyuwunan ning meng WhatsApp iki lho. waduh jan wis ra moko ora duwe rekening jenengan Ora duwe. waduh kacau Duwe ning anu. Saiki ki Oke. modele transfer lho Pak Dalan. transfer nang rekening Kudune Heeh. sesuk anu wae tak keane nomor rekeningku 114455. bareng ana rekening sesuk ora ngejak aku napa melih Anu sederek streaming. oh Podang kuning. podang kuning kuning. sinten Mbah Wagiman. Saking streaming. Nggih Pak Toto, Mbah Wagiman. Oh, nggih. ayo kae Mbak Okta kancane Mbak Mbak Okta. Okta yuk. kowe ini bawa-bawarane Ya Nduk, Mbak Okta. aku leren udut nah Ora ket saiki mundak umurmu ki kok sithik-sithik leren, sithik-sithik leren. kowe urung nglakoni umur 45 Lah ya Dul. Ora pokale tambah, Mbak. Dalam Pokale ora tambah. oh jan saya tuwa ki saya cugetan ngene iki. ah iya wong tuwa iki saya cugetan gampang cemburu Ngono kok dilokke tuwa mah. oh aku karo anakku diloke tuwa nesu ya aku Lho anake dhewe kok bapak sudah tua gundulmu aku ya Cia sana umur 5 tahun lah ya anakmu ki kepiye to Pak wingi mbok jak tahlilan ki kepiye? lah piye to Dek berdoa ki sing meninggal ben husnul khotimah. lah iya. Ganti dina kok Dek doakan bapak ya. Oh, bapak mati ngono iki. kepiye ya anakku Cia wes le Elah yo kok yo iso. ayo ta Oke, Mbak Okta. Sudah rentak. Rene Agus ngome rampung wayangan melu aku nang mburi kelir Apa? kekrek lambene Kok yo aja kejem-kejem. kejem kok kono ya kejem kok renta-renta piye Lah apa sih wis leren kira sudah. Kaum manula. wis salah meneng aku nyata nembang tak apik Ya, Mbak. Kowe rasa melu-melu, Gus? Wah iya. Oke. Rombongan yang Aku senenge karo Mas Keswan ki nanggap nganu ning Parangkusumo kae sapa kae sing Solehun. Solehun wah gayeng Nek banget. pernae sapa to adimu, Pak? Ora sing dokumen ki lho, Mbak. Sing dokumen ki wah persis nek karo Keswan. kae dudu adikku hah ning anakmu saka Komawurung Metu ngendi kowe? Anakmu saka Komawurung. Ora komo dadi. Nggih, monggo Mbak Okta. Lah aku komen yo ayo bagus Keswan yo nek karo Solehun lah. Nadyan wujuh temong paksi Wujude mung peksi. Nadyan wujude ming peksi. Peksi ki apa? Manuk Oh, manuk. Nadyan to ming manuk. drawasi. Manuk cilik. Drawasi. Ning dayane. marai geget. Ya ora yo. Angger di sing sak benere ya ora.
Yo. Mumpung ora nganggo mic ya sauniku ben. Yo nganggo miku. Monggo Mbak Okta, Mbak. Mbak Okta. Lah niki lho Pak Dalang. Nggih. Iki lak kisahku iki. Kisah agawe talining bronto. Nadyan manuke ming cilik iki rak dadi talining bronto. Betul. Nggih ta. Leres. Biyen ki rak yo ndingon-ingon manuk ngono lho tegese iki. Kok uduk piye to? Saiki saya bingung saiki. Nadyan to ming deruk. Talining bronto ki talining ati. Nggih. Biar bingung saiki dijo. Lah ya arep ngopo to manuk tuwa? Ayo guys. Sabar guys. Mbok sing apik. Kepanet. Mangkel iki apa nang omah. Ki engko Bu iki engko ngetoke bahan iki ngebleng. Ora ana bahan kok mau nang ngomong. Ngene ta, ro aku ta. Ben radine ya ben. Lah ya kulino to golek sing enam kulino. Kulino. Oh, Nadyan wis tuwa, manuk tuwa apa. Ya bener yo kita Lho, rak ya manukmu karek ya wis tuwa to, Pak. Nadyan ning emprit ning playune banter emprit iki. Masak to? Deruk ki to. Deruk ki apa lawange dibuka ki ora metu-metu ki. Lah pripun niku? Lah manuk dulu kesuwen ning urung tinggalane bapak. Wulune wis brondol dadi rasa mabur. Tak culke iki ya ora gelem mabur, sidane pangan kucing malah. Wis. Nembang, Nduk. Alos manes tormrak ati. Halus Pak manis Bagio Harjo. termerati. Pasawenggan kula lana. Pak Dalang, Pripun? jan bener nek wong wedok ki boros. Ha iya. Hah? Lah atase mbok ya nrimo to. Aming kuku ini iki kok tuku. Iki ya iki. Ah, jane tuku. Aku nek wah mula kok dawa. Wong wedok ki ngono, Mas. Paling akeh pengageme. Nah, Nggih, contone contone saiki PKK seragam, wis Seragam. pirang werna. iya betul. Pengajian seragam, Seragam, yasinan seragam, seragam. ibu-ibu PKK seragam. Ah, nggih. Wis kur gerak jalan rombongan rasan-rasan seragam. Ana rombongan Rasan-rasan seragam, rasan seragam. Renange seragam kok. seragam. Ning nek wong lanang beda. Wes wong lanang ki asal pake sarung dienggo patang dina terus Kenduren ning cukup sarung, Sarung. klambi, pecis. pecis pun niku wis. Iso diitung nek wong wedok iki. Wong lanang mau wedok sesuk diitung. Sing wong wedok iki saking akehe. Ora iso diitung. Ora iso diitung. Nek wong lanang iso diitung. Wong lanang iso diitung, ha nggih. Nek Jawa ya mung cukup bebet blangkon. Wis kula Beskap. kula wong wedok ki keribetan nyamping gedawan rikma. Kaya gare dicukur. Iki jenenge sanepa ki ora oleh dicukur ngono kuwi. Lah timbang ribet-ribete mbok dicukur. Niat telis-telis. Kuwi iki piye ya kuwi iki pralampita lho lambang. Wong wedok ki nek mlayu ki cepet ngono lho. Keribetan nyamping mergo Lah saiki ki model iki diretke diblewehke iso mlayu. ora mungkin jajal mlayu ngono, tekan ngaran ngono. Nuwun Nemu para juga. miyarsa. Benjang menawi sucalan bintang tamu keswan kalih ayu mawon. Boten kalah gayengipun. Nggih wis kami Wis tak sponsorke. Jenenge perkembangan zaman iki ngono kuwi nek wong biyen ngono ya
jarian. Mula Kuwi iki sanepa ya Bu, ora kehidupan nyata. Ya nek diterapke kok saiki ora kena. Kok contone kaya di berdiri apa sih kae? Apa? Berdiri sama tinggi. Duduk sama rendah ngono kae. Ora terus duduk sama rendah tok. Njut ngene iki kabeh iki ya ora. Disetulangit dipijak. Ya kadang ya Oh, duduk. kleru. Ya kadang ya duduk, kadang ya berdiri, ben ora kesel. Ane berdiri dredeg. Apa ta? Ya Ya, iya, ta. ditembangke wis. Nggak ngono to Mbak. Ayo Lali. goleki. Wes. Urung. Goleki si podang jenar. Yo, terus nane neno. Iba bunga ing atiku. Terus nyanding bisa gawe tombo. Gabah dijok kopine. Kene udah mulai apa-apa. Neng jero bara diparingi apa? Wah, pun wes. Wah, sukses wae. Kopi pun wedang teh nas Sedang teh nas kidel. Kowe panitia iki mboten nguji wani. Ya wis apa nenge ngono kae. Lah nggih, mboten sah. Kula ki mboten manja kok kula ki. Yo, aku tak leren ya, Nduk. Nggih. Udut neh. Nggih. Engko nek udut kuntek njaluk panitia. Nggih, monggo sekecake nggih. Wis leren meneh. Ya bener nek keluaran tamu lho dadi leren. Kaum rentah. Faktor U. Sesuk arek di Ora trimo, ngatur meneh. Bareng aku medun kowe omong, Gus. Hah? Aku nang dhuwur meneng. Gajul perat kowe. Mbok jak ngopi mbokan ben mak biar. Sip, biar yo apane. Tetep peteng kuwi mau. iki aja medan medun. Kalah karo aku kowe. Ya Mbak Ukta yuk. Esa awan ning omah wis ora krasa. Luyuran goleki sing tak sayang. Obang-obang pikiran goleki ora krasa esuk
suwuk ngersane ngalah. Sip, ya. Suwokane Nggih, mantep. matur nuwun Mbak Okta. Nggih. Nggih, menika Matur nuwun, kodang Mbak kuning Okta. sampun kapiyarsa Pak Dalang. Niki namung kertas kosong niku kathah. Ora kok ket momeng kertas wae ket. Oh, Pak Dalang ki Ora tak tinggalan kene kok lho. piyayi jujur. Ora tak tinggal tenan lho. Heeh, napa meleh Sik pokoke. gawe wedang request. Oh, iki yo bajing- penting iki sik gawe bajing wedang. loncat. Nek ora dipinangkani wedange ora tak umumke. Nggih, wah. Mang waca nggo. Di agi iki lho bintang tamu kebak ancaman. Oh, sing gawe wedang request bajing loncat. Nek ora dituruti wedang ora umub wae. Lah dhewe kok mulai kok ya. Wes, Niki Kesban Merayu request wedang woh karo wedang jahe. Nek ora dituruti Mulai. ora nangis. Engko wedang woh ming disapoke plataran gak digawe wedang lho kan. ora jenenge wedang woh ki rak yo kae lho sing wernane abang-abang kae lho Pak Oh, kae herbal. Herbal. Heeh, kae Ki Ndara Wiyaga ya wis ngejok. ngejok edan tenan. Dijogos. Niki dereng lampah kadose. Dereng nggih? Dereng. Diajeng digantos sanese napa? Napa pun saged dereng napa seadanya aja. Seadanya aja Ah, ora wis. apa-apa. Oh, waton teng kluthik wis seneng kula kok. Lah Bu, jadilan ya ora apa-apa ya. Wis Pak? pokoke ora Jalan ya. apa-apa. Bajing loncat. Bajing loncat wis. Yo Wah, jalan waton ya. jalan wis liyane apa-apa jalan kok. Wis ra kurang lucu karo sing profesional. Tansah dipeni neno nono alendang lendang lendang terus mandang yo iso wis bisa Kabehane ngono kuwi apa-apa lagu masuk. masuk Prabu Baladewa yo dibawani Tinting Marbang tak antemi jok iki kok nyambut gawe sikik Lah ya jenenge Ayo, tak wiyaga duwe ki iki. butuh ngombe, butuh wedang kok ya. kejem iki Aja kejem-kejem to. Aku kejem, ah. Jare wis tobat. oh wis tobat Lah iya. Wis tobat ki wis ra Lah bolan-balen. biyen to Pak Dalang, Nggih. anyarane bojo anyaran niki kula. Bojo anyar. Rak ya dijak mlaku-mlaku turun desa, Ah, mumpung nggih. desa. Terus Dia saking ler niku, saking ler. Nggih. Ketemu ki mbiyen tau tak antemi lho iki. Kuwi Lah biyen. let sekilo diparani ten ngomahe. Wah ki mbiyen tau tak antemi. Kok rumangsaku ki sak desa ki kabeh mungsuhmu to, Pak? ya ben ketok gagah kondang kok Mbak niku riyen. Kondang glelenge asline ya rawani Sapa-sapa dijak gelut, Ya sapa-sapa Allah. diantemi. ya wonge ben ketok gagah ngene ya kudu ora jujur nang ngarepe wong wedok ki ben ketok apa-apa wani ngono lho Oh. ning nyatane ya wedi ya gunung gunung kuwi larase ya sakarepmu Bu arep laras apa manut gunung loro gedhi-gedhi. Gunung Gunung Galunggung. kabengkur. Paramijo Kula sampean digoleki pembunange lho pripun? Mas Suraya Suraya. Oh, kanca kula nggih. Nggih, sugeng rawuh Mas Suraya. ya wis delik Lah kok ndelik iki wedira sapa ta? Nek wedira awakmu. tau tak antemi yo kan kae Kuwi ta sapa tau diantem. sapa-sapa tak antemi Gunung. Diterjemahke Mas Kisbah. waduh Gunung iki piye ngono kuwi lho. niki cerita nggih Pak Cerita. kula kali sik bonang nika Nggih. numpak motor ku jaman semono ki tuku anggur putih Anggur putih. Aku wae Mas. nggih baline nabrak wong doke wong iki ra apa-apa baru tak nenekke semaput
Ada ditombok aku dadak mlebu rumah sakit. Mesti wedi karo sampean gak aku ngerti. Lho nggih. Ha nggih. Mesti tatu-tatune sampean tak ketokke. Mboten tatu wong disen. Wah, awake jenengan iki plonteng kok. Plonteng panu. Kula ki resik, Pak, mboten nonton tatu, mboten nonton apa-napa. Lah nek kok gleleng? Gawan bayi. Oh, gawan bayi. Ada tunggal Mbah Dalang, Mbah Temu ya gleleng-gleleng kudune Mbah Temu ganjuran. Ale asik gender niku ora gleleng kemethak niku. Yo. Gunung Sumedang ketunjang. Ana gunung nang Sumedang. Nang Sumedang kulon kono. Nggih. Jawa Barat. Ketunjang ki ketabrak Ketabrak apa kuwi? truk tronton. Truk tronton. Nggih. Ora ketabrak liyane. Mboten. Oh, mboten ya. Menapa sok gunung kok ketabrak sirah. Ayo wis. Ana apa? Nek kuwi sirahe kurang ajar, Gus. Kowe kurang ajar. Rak. Talaga. Telaga, Telaga. mboten talaga, Oh, telaga. Telaga, sendang. Telaga. Nek nek Sedang. Jawa Barat ngono nek nek kira A to. Dadi A talaga. Telaga ya talaga. Talak. Oh. Oh, dadi A ya. Oh. Telah dadi talah. Talah. Kepripun? Apa? Kapripun? Ayu dadi ayah. Sukawayana. Sakawayana. Apa Mas yo? Becik. Saka wayana, saka wayana. Ah. Saka ki saka ngendi? Wayana ki wiyana. Piyono slamet. Wiyana mbah kula. Oh, tekan mbahmu Ya ben. wis to meneng to waton tak terjemahke to. Lah gemercik e Kok apa? Mbah Wiyono ki mbiyen mampir ning Telaga ngono. Heeh. Terus Gemercik. kemercik Nah, kemercik. karo Mbok Iri. Ayo mbahku kae. Di tengah gua. Gemercik nang. Sik, kok nek gemercik nang tengah gua ya Mas ya? Ya guwa ki wonten kaline to ya, Pak. Wah, aku mah ra ngerti. Wah, lah jenengan mboten nate prihatin kan guwa cerme. Ya. Wah, lah beda. Lha tekan gua cerme bareng. Lah ya guwa cerme iki jerone banyu ya, Bu. Ah, gemercik. Kayak iki ana guwa dalang, guwa sinden. Gemercik Lah, ya, kabeh di gunung tengah ki- gua. Kabeh gunung ki ana banyune. Guwa ora gunung. Kabeh gua ki ana gununge. Ana banyune. Piye to kowe iki? Ana banyune. Sesuk ngundang Keswan Rayu wae. Kabeh Apa to? gua ki ana banyune. Ngundang mayang. Ora bintang tamu. Terus wah bareng nang tengah guwa ana kali. Heeh. Kuwi Mbah Wiyono karo Mbok Iri iki, Mbok Iri dijunjung karo Mbah Wiyono. Junjungan. Dijunjung, junjungan, dijunjung. Junjung, ya. Digendong, Digendong, ah, cara saiki. dibopong ngoten ya. Ulah pundung. Wah ketemu ula pundung. Ora ulah pundu kok. Mene ngalas wis sedane ngalas. Wah babar wis metu saka guwa. Metu saka gua nang alas ketemu Ketemu pundung. ula pundung, Ah, ula pundung. Ula pundung iki tunggale ula gadung barang. Ula dugel. Ula duwel. Wis sak Turi sungkur. tiba kesungkur, grobyak. Ya lara. Ayo lara. Aku ora butuh guyumu, Gus. Kale. Sungkan. Ulah sungkan. Ayo ulane iki dadi sungkan. Lah Arep mlebu gua sungkan Mbak Wedi. Lah mergo niki wae tiba kesungkur iki mau dadi Kesungkur. ulane arep nyerak sungkan. Sungkan mergo nang tengah gua ana gemercik. Nah, Ah kuwi. tedi. ana tedhi kok perih.
Tedi itu mangan, nedi. Nah. Kuwi nedi. Kuwi ora Ketok le ngawur. terus Waton kecekel. paton poes mbuh ki tedi. Entuk ki tidak. Entek ayo Tidak. entek. Dadi tidak ora mangan. Entek tidak tedi madang, tidak madang. Terus tedi Kok pucet apa awakmu? iki aku iki gredeg e. Mikir padake. Saya pucet. Tarim. Tarim. Apa Mas Ivan? Tarim iki Jakarta iki dadi saka anu terus nang Jalan Tarim ngono Jakarta. Ora saka tembung terima kasih. Mboten. Ora ya wis salah kok. Bar saka Guwomo langsung nang Jalan Tarim Jakarta mriko. Ketok le ngawur. Tak ngene bar trakicik terus terima kasih ngono kuwi karepku. Ya batur kicik ora iso bayar ora terima kasih ya. Tarim. Kok dadak bayar? Ya tedi iki wae lho ora mangan ora sida bayar. Tidak tedi, tidak mangan. Tidak madang, tidak makan. Terus tidak bayar. Tarima Ragawayana. Lha iki terus Mbah Tarima Wiyono nampa raga. Ragawayana. Ragane sapa? Gawayana. Ragane mbok iri. Wis Wis waton wae, waton gayeng. kok putu kurang ajar iki putu. Ngancik. Ngancik ki menek, ngancik ki meneki. Iki tekan. Oh, tekan tanek ngancik iki meneki ngono kuwi karepku. Ngancik iki tekan. Aku niru kono ora iso tau tekan juga kan ya. Cupet. Ya, Oh, Gus. Mikir. Ngancik. Di golek pelampiasane saja di negara Yo dimulai saka balungan apa saka lagu? Yo, Ya balungan. kanca-kanca wiyaga. alon-alon beda. Ya, jos. Kowe iramane keyakinane dhewe-dhewe. Miturut kepercayaanipun piyambak-piyambak. Yang Lah penting ya jalan. sedulur wiyaga ki Yang penting dhewe-dhewe wong ki gitu. mandek. Iya. Sing ngedrang wae usah manuk. Yo. Bajing luncat.
Cat. Pun Wah, Panjalang. Bayang pokoke. Niki bapak-bapak niki nek do gladi nggih ten mriki. Insyaallah nggih. Oh nggih, wah jan wis. Insyaallah lah wis boten wonten kabar. Pun mangke nek kula sowan cukup. Kok kula sowan do bubar. Ah wis mat bubarke grup mangke kula. Oh siap. Ya, sak tembang neh wae Mas Kiswan. Wis sak tebang melih. Wis jam 1. Oh nggih mangke ndak mulai bubar Kewengan. kawanen, mboten kewengan kawanen. Nggih niku jam 1 mongko nek iso sadurunge luhur subuh. Kleru. Sadurunge subuh. Ngomong banget sadurunge luhur. Ayo karang aku yo suwe ora tau pentas. Mulane sok pentas, Mas. Nggih, Tenang wae. siap. Sok tak kei job. Wah, 86 kowe. Kowe kanca-kancane kudu niki lho. Nek ra iki piye? Wah, wis ora semu. Ora semu. Gender iki nek sik gancik diganti sing ngrebab mawon. Lah ngapa? Nah, nyempalui dagelan e. Sengit ta wis suwe. Wis nggo medun tak jegal kowe asli. Lagu Medun. ingkang pungkasan Nggih, piye medun monggo. piye? Napa? Mboten enten request. Oh, Apa ya? napa? Napa? Napa Bapak Ibu lagunipun? Selendang biru. Selendang biru sik kedetes mak nika. Oh. Jane kuwi engko gara-gara ya Mas. Ini ra apa-apa. Gara-gara mangke nggih Pak nggih. Nggih. Sik niki sing der napa? Ah, sing der mawon. Sing kira-kira ki bubar ngono apa? Sing kira-kira ki mawut ki apa ngono? Ayo nek wektune yut Waktune Mas. mesake Pak Dalang niku ning nyengket lakon rekoso nggih Pak nggih. Ra apa-apa, waton mburi dhewe ketemu bubar. Aku stres lho aku ning kon pramen iki. Ah nek ganti sirah ngono ora apa-apa, pramen kok bojone dhewe wagu. Piye? Yo, dikendangi Mbak Sikmen kok gak rampung ya. Ada apa piye? Napa? Pramen sedilit, Pramen sedilit. sedilit wae. Napa pramene? Wes gentul cempluk. Oh nggih. Tutuk, tutuk. Yuk cempluk. Tuk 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 tuk. Tuk tuk tuk. Kowe iki ngopo to? Iki arep tak gua anu jareku nyrimpet terus e. Kuwi cothoke ngopo kuwi? Nah, Etok-etoke ngopo? Cinceng. cincing. Oh, cinceng. Yuk cempluk. Suwe nggonku ngenteni ana perapatan kene. Lah kowe iki ngopo ngenteni aku? Ya aku duwe kaperluan karo kowe. Keperluan. Penting ora kira-kira ki aku ki serak sibuk iki. Pokoke basa niki awur-awuran, kaperluan iki wis. Aku duwe kapentingan karo kowe. Apa? Arep ndek karep apa kowe ketemu aku? Tak cerita tak kandha karo kowe ya yu. Iya, ngapa? Aku ki asline wis suwe aku pengen sak pejagong krebuk bab sing serius. Waduh. Serius. Iki ya tau serius lho piye? Lho wektu iki serius aku. Rupa kok ngono kok serius. Ya rasa ngrupak-ngrupake ngono kuwi. Aduh kok sik kayak bedah. Apa sing bedahi mah, Mbak? Sing Lah ya bedah nek apa? delok saka Tas kresek. Oh, tas saka kresek. prejenganmu ki nek ya ora bejaji ta to? Kok iso ora bejaji? Ya pancen aku kahanane kok ngene gawe aku ngecu, begal, maling. Lah wis kok ngono ki ra ya wis komplit to kuwi. Mula wong iki kudu nglakoni molimo. Mau lima ki ora etuk. Sing ngomong sapa? Aku. Wong nganggo kemarmane pribadi ya di Kemaramane dhewe-dhewe. Arep apa? tak kandha kowe ya yu. Saka kono wae rak ya kena to. Aku seneng karo kowe. Ceplok wong anu kok nunggu ya. Apa?
Aku seneng karo kowe. Ketemu pirang perkara kowe. Ketemune atiku cuma ndok ning atimu. Atimu cuma ndok ning atiku. Kowe Dadi nak ati loro dadi siji. kowe nak Coba, Bro. takmu kowe. Penggayuanmu rak ngono kuwi. Iya. Gelem ya. Dadi bojoku ya. Wegah aku. Ya. Ora to. Mbok ya kowe iki nyawang karo awakku. Tulung. Apa tulang. Gunung. Krunguku tulung ya to. Kembarmu gweng. Dot. Kowe lho tembungmu. Enggak iya, Bu. Wadon kayane mlumpuk Kasusu gon Ngapa nek ngono kuwi? putra Beni. Ya. Ora guyu-guyu kowe. Iki aku serius iki. Gelem ya dadi bojoku ya. Hah? Kowe mau muni apa? Aku tresno karo kowe. Ora mau tembung ora ngono kuwi. Ora wis. Engko dirembuk neng. Ora muni ngono kok. engko lek rembug kari. Ko ya Pak ya. Ayo betul. Nek tresno ki ra akhirane oh. Iki ora oh. Apa? Apa mau tak lali aku? Rambut ajar kowe. Gelem ya? Ora muni aku tresno ora. Kowe gelem tak pek bojo ya. Ora. Kok sik kowe mau ngomong apa? Amulat. Ora. Kok sik kowe mau ngomong apa? Ora ngomong apa-apa. Ngomong mak. Ora patut. Aku ki mung krungu akhirane to. Kowe serasa dijelaske. Akhirane piye, Mbak Yu? Ceng ngono kuwi. Weh, Apa to mau ki? Aku lajeng seneng kowe. Ceplok tuh rawaan. Amulat sira mas. Wis to to. bedane Tan kuat rasane Tangane ki lho to. Ora ngono kuwi to. Aja ngono kuwi to. Aja ning kene to to. aja cedak-cedak to. Wis. Ketinggon wae. Kepiye? Suaraku piye? Jos. Aku tekon reko. Oh, Piye meneng wae. apik. Iki ketoprakan diganggu. Wong deloke tok urun-urun ya Mas Agus. Oh iya. Kowe sing bakul kacang. Gelem ya? Rah, Aku wis megeh-megeh lho iki. padha nek lan menggah-menggah. Agene kowe isih nom ya megeh-megeh. Lah ya kan ya awakku rak ya gedhe. Mula sesuk dicilikke. Lah wingi wis cilik mbok gedhekke meneh. Gelem ya. Gelem dadi bojoku ya. Ya yo. Ora, Ya yo ya. lunga Wani aku ndembok tenan. Lucune nang kono kuwi. Lucu. Heeh. Dramatike ilang meneh iki. Ora. Lho, lah nang kene anane mengaku karo kowe. Bengok kaya ngopo ora bakal wong krungu. Iki nang kono kan nang tengah bulak. Tok-toke nang sawah kuwi ya. ngendi? Iki dalan ngendi iki? Terto. Tirta. Kowe iki takon sapa? Jare ning alas ra ono sapa-sapa, kowe takon sapa? Aku tekon sik bau reksa kene. Sing bareksa Mbah Google. Senes. Kuwi swara apa to Kak iki?
delok ngerti sauri. Duh. Ayo. Nimas aduh. Kowe nemu ninting kleru, Mas. Duh, Nimas aduh. Yai. Legan rono rantane son aduh Tok aku wong delok mung ruruh-ruruh wae. kaya Mbak yo ngene ngono janggonmu putih kok wedhus lho. oh aku ki apa wis putih Oh. gelem ya yu Wegah. wong ki duwe sabar duwe watese Kok kasar. kowe wis rasa apa-apa kowe iki garing ngrasake wae Kur garek ngrasake. Ya. Wegah. nek kowe ora seneng aku engko ora iku tak tutupane topeng tok rasake tok tinggal dolanan HP ora apa-apa wis ya Zaman biyen ki ora ana HP. Hah? Mak aku gak wis kono lunga aku tak bali ya, Ta. engko sikik leganono aku to yu ku ngenteni nang kene iki wis ken mau lho Lah kok malah bunga-bunga to, Ta? Lah ngel kowe kandhani. Mekon kepenak kowe. Ngerti ra? Menggeh. Ya olahraga. Nadyan sa Ngono kok jare arep naik gunung. Arep mendaki. biyen ki ora ana kata-kata mendaki. Munggah, Daki ki dangkal. munggah gunung nek biyen kuwi. Kadep nen inar yo usada Wes ya, Ta. Oh ya, Ta. Eling to, Ta. Jangan iki lho, Ta. Wes. Ora ngomong kok. mengko gandrunge bacut ki nang omah. Ora. Ya, Ora, Mak. gelem kok. Wes to, Ta. Sedelo wae. Ora. Nggawe legane ngadine lho. Wes kuwi lunga wae kono to, Ta. Klapa muda non Sing buka saja, Ta. Tuk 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 tuk. Yo, Tresno karo kowe ya, Ta. kowe ngakene mengijetan para wak. Lah yo ngapa? Kowe arep mlayu ngalor ketetekan gunung. Mlayu ngidul segara. Mlayu ngetan ana kali opak, mlayu ngulon kali praga. Kowe nang tengah sawah kene mlayu kok apa tak uyak, tak cekel. Nuwun para mirsa. Para miyarsa, Ora KDRT iki jenenge. makatan mau pagelaran ketoprak Mataram. Dor. Mataram sepuh napa Mataram nem? Mataram nem. Pun nggih. Nggih. Apa nyuwun lagu melih mboten? Sampun pun Wes wengi iki Mas jame Keswan wes. nggih. Pun
Nggih. Cipucu. Asline sih pengen pentas nih kadang ya.